Mardikeng tiasreng kamardikan Nugroho miwaseh wilosanipun Gusti engkang maha tunggal. Mugi sanikyoso sumondo wonten ing jiwangga kita swa kotra. Waratin sakung tumadirarjo niskolo satuhu. Ligi tumrap poro rawuh engkang raso agami Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Engkang dahat kinurmatan Bapa Ibu Dwijo aben trampil sesorah basa Jawi SMP Negeri 3 Pati. Soho siswa lan siswi panyerta aben trampil sesorah basa Jawi SMP Negeri 3 Pati. Minangka purwakaning atur, sumangga kula dherekaken manunggu puja wonten ngarsanipun Pangeran ingkang mawomikan, ingkang sampun nrentahaken pinten-pinten kanikmatan, kapingan, serta kawilujengan dumateng kita sedaya, enggo saged pepanggihan wonten ing sasana menika kanthi winantu ing suka basuki nir ing sambe kala. Bapak Ibu Dwijo engkang kinurmatan, pilih sampun kalih warso sedaya negari ing sadonya nembe kenging bebayan pageblok COVID-19. Mestinipun sinten kemawon sampun jalah kalian babakan COVID-19. Nanging kawontenan punika dereng kapungkasan. COVID-19 tasih wonten lan nyoto. Sedaya kedah budidaya mungkasi lan ampun ngantos jalah paring grumsang lan ngemotaken satunggal lan satunggalipun. Poro kadang engkang kula tresnani, minangka poro kaneman panros trubusing bangsa, kedah gatosaken kawontenan negari Indonesia engkang awon wontening pageblok COVID-19. Kathah perkawis sakmadya engkang saged dilampahaken. Tuladhanipun ngagem masker, njagi jarak, lan ngirangi tindakan engkang boten wigatos. Babagan punika dipun wastani aturan kasarasan. Aturan kasarasan saestu saged migunani kagem jagi awakipun piyambak, kulawarga lan tiyang sanes. Pramila, monggo sami-sami ngemotaken tiang-tiang sak kiwa tengen kagem terus nglampahaken aturan kasarasan. Kejawi saking punika, poro kaneman ugi kedah kagungan daya linuwih kagem paring biwara saking manika warna pawartos. Sampun titi wancinipun poro kaneman minangka lantaraning pawartos wonten kegayutanipun kalian pageblok COVID-19. Poro kadang redha mudha saged milah lan milih undi mawon pawartos engkang laras lan boten laras. Pawartos engkang boten laras puniko saged dipun winastan hoax. Bileh atur hoax babakan COVID-19 saged jlamprangaken lan nuwuhaken tiyang kathah. Babakan wonten inggil kala wau ketingalipun sakmadya lan boten saged ketingal heroik. Nanging pitadosta perkawis alit ingkang terus dilampahaken sanget aos ajinipun tumrap negari. Sumangga terus makarya jumbuh kalian sesanggemanipun sowang-sowang. Bapak Ibu Dwijo engkang kinurmatan, soho siswa lan siswi engkang kinasih,
makaten andaran sesorah engkang saged kula aturaken. Mugia dados panglimbang utawi paninting dumateng kita sadaya. Nyuwun pangapunten hambuk bilih menawi wonten lepat luputipun tutur saha sisep sederipun tembung engkang boten merangani wonten penggalihipun panjenengan sedaya. Nyuwun agunging pangaksama. Jaya, jaya, wijayanti. Hayu, hayu, rayu, niskala, satu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.